Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, selamat pagi. Jadi hari ini kita mau mancing teman-teman, semua anak-anak lagi kolam buat mancing tapi yang bayar. Kalau konggone bayar lah bos. Nah, kayak bayar bos. Nah, soalnya kanggo tempat gue nyeneng nih bocah-bocah mancing tapi yang bayar. Nah, ayo tadi mulai toh mancingnya. Oh, mancingnya langsung dimulai. Apa minggu lu jane? Besok 6 minggu. Ki lele tok, Man. Gak campur nila barang. Ya ampun berarti kayak bedokane. Iya, kita lho. Itu kayak panganan iwak ben gak gelem badok. Pokoknya kok gak entuk bukan tutup mancing wis oleh pokoknya kok. Yo yo. Ayo tadi mulai to ki. 2 jam wis ra iso kok. Ayo tapin. Dadi mulai kok. Nah. Sore yo. Oleh, nah ki hiburan bocah cilik bos yo ora khusus cilik tok ya dewasa ya ora apa-apa. Tapi kolamnya kok cuma sederhana ngene tapi seneng iwake akeh. Ngono lho bos. Wong papat citake rong teko. Lah kok arep mancing ya ora duwe pancing kok. Nah iki lho gondol ki lho. Kingko entuk borong dipakan koyo ngene. Lah, lha ki apa wis gondol to di. Oh, alah sisa. Oh, alah. Para katong. Yo mulai. Kok iso tak ngono lho. Tak jerat ngono lho. Iki lho bos iki. Gondol prong tepin. Iwak dikek remason kon mangan kon ndi. Iwak dipakane kok kon badok iwake lho. Lha iki lho, klodiki lho digondol lho. Lidiki. Panciku kae bu nang ndi panciku kae. Kok iso. Lah kancamu wis tak ben entuk kok ngacek. Lah ndi ta kancamu sing lemu wireng kaya dandang lho ning ndi to kae? Wis rawane mancing. Kok iso. Yo ora to kenapa kayak gede ngono iki kok. Sing lakumu kok baskom. Nah, iki lho lelene ketak iki lho lelene. Dikudang no tole ngono lho. Tole anak. Lha pining arepmu lho ben. Ndi? Ndi aman karo digondol ngene iki. Kleman digondol man. Wah, wis obah iki lho. Melok ning ndi to? Ning ndi? Wah, lho harusnya lho oleh satu. Dapat satu. Ning ndi ya? Oleh Ning ndi ya? Tergalek ya? Gak, kowe melok? Kok melok karo ibu. Oh, karo ibu. Mbak Melmu yo ora. Aku karo tante kok ibu gak? Lagi lah bos, dapat satu bos iki arep mulai belas segini iki. Pancing merdudat Perdudat todot ae. Mancing kok tujuh mangga. Nang lho. Telak, cuh. Jero aman. Dur tekan telak. Kalau bos hasil bos dapat satu lho bos. Dikai banyu. Dikai banyu kok lho banyu ki ngo, Ndra. Ki oleh sitok iki lho. Dah mancing di lale-lale ra entuk. Mancing bayar teh. 5.000. Satu orang 5.000 engko dimasak. 10.000. Oh. Lagi caca ki mancing, hasilnya langsung di goreng. Iki lho iwake kok kerebul ning ngandenge. Lepin. Nah, oleh pin. Nah. Dapat dua. Mancing ikan lele. Yo, dapat 2. Alah, ucul. Cepet ya.
Yo, Sampai Pak Cep. go kempeng ning kono karo masak-masak. Oke, suwun Pak Cep. Pitik rong eneng kok bantem iki lho. Ayo se delok rono, Bos. Nah, iki lho. Dadi niki hiburan, Bos. Hiburan bocah ini, hiburan bocah cilik mancing, Bos. Nah, iki lho, Bos, hasilnya, Bos. Aku tak nggo bumbune. Masih dapat 2, Bos. Aduh, kono iki. Mana? Aku. Bapak, go. Ya cacing toh. Iki lho lelene kita lho iki mlaku kae. Rong digodol nang ngetan Dik. Mancingnya udah meneng adep, kowe gon lele didik. Wis meneng ae, gak usah diobah-obah ngono iki. Iku nang kene ya enak enak, bodo pengen ran. Yo, Yo kan. ben bodo pengen yo. Iki jelas iki. Iki jelas iki. Kelemahan mulai digodol, Man. Ya udah kok mulai digodol. Mulai digodol iki lho, delok iki. Melok yo. Oh, gak leh melok-melok, wis ning kono ae. Nang kono ae. Entar ngono kuwi. Saya nang kono ngono lho. Kok iso Mancing kok grundel kok. mancing kok grundel yo. Mancing kok grundel kok tete hangsing. Kok Kono cek lor kono. lare lho Cek kalung. Dik. Nah, Maksud dilale-ale. wis ngono jajal. Gari ngeden iwak. Mulai yang kena. Lha lho mulai lho Dik, mulai digon obah lho. Lah saya gede saya. Bencek. Ben sik dek. Dah. Cilik lho dapat, Bos. Lah. Mancinge ngono kuwi. Krisna gede tak nawe. Lu. Dia cacing dia cukup Nandra. Kok ngapakno kuwi? Udah gede cacing tapi udah bayar perahu kene kok. Ya lho. Malah digoreng. Oh, lebokne blung. Dapat 3 bos. Gosgo jadi ngono kan. Matok enggon e. Mata enggon argo sego sak cetek Dra, ha Dra. Bet ya Ndra. Bayo. Ya yo. Loh. Mbahmu kok ora patek mangan. Kok iso. Klo kita kelelele iki lho. Mancing kok ning pinggir ki apa iki? Kono lho tengah kono lho. Lah ngono lho. Mancing kok ning pinggir ki Ya pancing kok ora. pangan wadur mbluk to makanmu. Oh. Dik langsung Dik. Lah klo Dik, gondol Dik. Sik Dik. Bendelep saya. Sik Dik. Bendelep saya. Bendelep Dik. Ya. Lah. Cek urung anu pun. Iki man. Le, kok digon lele. Ya, iki lho Bos, hasil lagi Bos. Hasilnya lebih. Kok digon lele. Wes dapat 4. Mancing ikan lele dapat 4. Lihat lele. Gak sah nyapa to. Loro lumayan. Loro lumayan Kita sih. ya. Cacingnya ndi ta cacingnya? Oh, alah iki lho. Nah yo, alah yopo ya. Iki sing kula iki tak gek ning iwake iki. Iwake ning ngono ki lho. Iya, tegon susah. Iwake iki. Makanya gue parfum entuk terus aja. Iwak iki ning ngetan ngono. Kini iki enake tapi iwak iki kayak rimason bumbu. Yo. Iki nek telak apa piye piye? Kita ada ngurodok-doton dawa. Pokoke sabar ae Ben, pancing salah stok ning ngono ae Ben kok. Wis butuh nganti jengot ning kono ae wae. Salah milih sing kono. Iki lho kerutek ae iki lho. Ya, iki lho Bos, dapat lagi Bos. Chris kono lho. Dapat lagi Bos. Yo. Oh, duwe celek. Nah, Edi dapat Bos. Entuk turu, entuk delok wong e, Krisna. Lah, alah lagi mancing kok malah oleh cuyu di to. Matane. Delok to. Lumayan lucu ya. Alah lah malah oleh cuyu ki apa to iki? Wis gak jaman. Nah, wis dapat lagi Bos. Cuyu enak. Awas, lang enak skill. Yo. Wah, men. Nah yo. Wes mencapai dapat 5 ikan lele Bos. Gede. Hiburan Bos ki ya. Itu kaya di loro. Hiburan para pecah-pecah sih, cacing-cacingnya. Tak dikira langsung
Nah, wes ngono lor iki. Jadi hari ini kita mancing. Jadi hiburan aku sudah dapat 5 bos. 5 ya, wis jadi lor. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetep kok.